Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqah wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Komari ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula takdimi. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Sodik Mariono ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Slamet Syahudin ugi dumateng Bapak Kyai Mukadi. Wabil akhos dumateng Bapak Yai Usman ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, para ustad wonten ing tlatah Jurang Kertosari. Mboten waget dalam sabat asma karimipun saestu mboten ngirangi ros takdim kawula kang kula pundi-pundi kang kula taati nuninjih ingkang kula cadhong sedaya fatwa ugi dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Jumo, wabila khos dumateng panjenenganipun Ibu Camat atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Wabila khos dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah desa Kertosari. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Sugeng Purnomo selaku Kepala Desa Kertosari beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai, luyan wingi dadi pengantin anyar. Bapak Sugeng Purnomo eso selaku Kepala Desa Kertosari saha Ketua Tim Penggerak PKK Desa Kertosari ugi sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketal Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Kertosari. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Mulyanto dan seluruh keluarga besar masyarakat Jurang. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitia kita warga Jurang. Semangatnya luar biasa, mudah-mudahan sedaya keluarga besar warga Jurang tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa hingga manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Tanfidiah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Kertosari, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garfa ingkang kula banggaaken, Jamiyah Maulid sing tuduror ingkang kula hormati, Ibnu IPPN ingkang kula banggaaken, Ikatan Remaja Remaji Masjid Musola sinom-sinom wonten ing tlatah Duku Jurang ingkang kula muliaken. Boten supe dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia dermawan donatur diparing-paringi sehat panjang umur, memeringkan manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg boten keduman panggenan, duduk lemprakan ra keduman snack jajan, walaupun ra keduman panggonan, ra keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kerohmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan,
bebasan setara bakalan doyan dedemi tara dulit malampir ora mampir nyeplat tara kelet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung mangke pengajane tuntas bojoku njaluk diambung. Sedaya keluarga besar masyarakat Duku Jurang ingkang tansah kula hormati, sederek kita saking keluarga besar Nasrani, keluarga besar saking Buddha ingkang derek mangayu bagya ugi kali hajat pengaosan warga Islam wonten ing Duku Jurang kang kula muliaken. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat mahal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Dukuh Jurang adalah pedukuhan tanda tingginya toleransi wonten ing Kecamatan Jumo. Mula ngendikanipun Gusti Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'aw wala tafarraqu, berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Mula guyub rukun dadekke santoso, cerah dadekke bubrah. Cara basa Indonesia, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Cara basa Cilacap, united we stand, divided we fall. Mula kenging nopo seneng dan bangganya saya hari ini pun paringi pirsa sampai alhamdulillah niki dereng mulai mawon kula pun dipun paringi toya beningan kaya radiator iki beningan kabeh. Allah jane aku ya wedang kopi ya doyan, cuma panitiane bae sing ora pengertian. Soale prinsipe piyayi Kecamatan Jumo, ana sapi dipakani kurma, ora ngopi dudu wong Jumo. Tepuk tangan dulu dong. Gawe pantun sak kedik ngaten niku yo mikir aku kuwi. Mula berkah warga masyarakat Jurang adalah berkah di mana toleransinya begitu tinggi. Sampai-sampai hari ini sederek kita saking Buddha, derek pengajian malah dados sinom. Dari keluarga besar Kristen Protestan, Kristen Katolik juga ikut ndameli snack. Tepuk tangan dulu dong. Wis gede tuh ndatak diperintah kon keprok barang. Apakah niki nyalai aturan? Boten. Justru niki adalah berkah Ramadan ngantos bulane pun boten bulan Syawal. Niki pun mlebet Dzulqaidah niki. Kok tetap halal bihalal? Nah, wedang kopine metu nggo iklan. Alhamdulillah ya Allah, luar biasa. Berkah lambene bunyain jaluk apa bae dituruti. Ki angger bunyaine udut ngerokok ya mesti diparingi mbako. Matur nembah nuwun ingkang kathah. Rokoke mriki niku tingwe nglinting dhewe. Kopine mriki nggih ngapunten, ora kelas model kopi kapal api. Nggih nek kapal api ten mriki kapale didol apine nggo nyangan. Ngaten to, Bu? Ya alhamdulillah niki wedang teh metu kopine metu. Jujur mawon kula niki mboten pernah ngopi. Mboten napa-napa kula mangke niki dipeksa kali Bu Bidan kali Bu Lurah. Ngene ku wau ana sapi dipakani kurma nek ora ngopi dudu wong Jumo. Dados kula mangke niki nyicipi ternyata mriki robusta. Tepuk tangan malih kangge warga Jurang sing keprok utange lunas kabeh, sing amene banter ketor utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Pinter panitia wis njaluk apa bae dituruti. Nek diparingi teh karo kopi tilik ngajine suwi ngoten. Politik niki berarti Bu. Alhamdulillah dalam tampi niki nek wis medang kopi ana beningane barang berarti ngajine niki dangu. Ngoten. Dadi nek ngopi niku kuat suwi. Subhanallah sampai jam pinten mangke? Jam pinten? 5:30.
Oh, berarti sholat ngasare jam 6. Oh, modele wong jurang. Iya. Ndak masalah. Niki bulane bulan Dzulqa'dah tapi kok tesi halal bihalal. Niki satu bukti bahwa berkah Ramadan sampai Ramadannya selesai, Syawalnya usai, kita tetap halal bihalal guyub rukun ke warga masyarakat wonten ing gene Kertosari. Mula niku kula gadah pengalaman sejarah biyen tahun 2017 saya lomba dai teng Indosiar, jenengan meriksani kula niku mungkin tahun 2014 teng Indosiar biyen lomba dai tingkat nasional, lajeng onten 2017 lomba dai tingkat Asia. Sedikit informasi untuk warga Dukuh Jurang, satu-satunya peserta di Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yekti. Sekali-kali aku sombong karo wong bakul kopi. Sombongnya aku jenengan saiki kudu bangga mergo aku saiki dadi wong menayu mbulu. Berarti jenengan bangga karo putra daerah ngono. Ternyata 2017 saya katimbalan malih saking Indosiar lomba mewakili Indonesia 5 negara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam dan Timor Leste. Dan alhamdulillah kula juara setunggal ning kula gadah pengalaman unik karena saya dadaan diparingi kabar kali Indosiar saya bulan Ramadan niku ken numpak sepur ditumbaske tiket kereta saking Indosiar. Pas kula numpak sepur saking stasiun Kroya kula niki tambah sombong gara-garane bareng mlebet gerbong sak gerbong niku hanya saya tok sing numpaki gerbong niku. Aku buatin Indosiar ki hebat, mboking sepur sak gerbong mung khusus nggo bocah cilik ireng rongos model kula. Anjir, monggo-monggo Pak Kiai, alhamdulillah niki Rama-rama yai para masyayikh wonten ing tlatah Kertosari kersa amberkahi pengasan dinten menika pinarak lungguh wonten papan palungguh ingkang sampun dipun cawisaken kalian sedaya rencang panitia saking Dukuh Jurang. Sumangga alhamdulillah derek bingah niki. Berarti niki Pak Yai nggih monggo saking Pak Dan Ramil juga insyaallah badhe lungguh sampai jam 5:30 sonten niki nggih Bu nggih. Nggih jarene salat asare jam 6 kala-kala ngono jare. Matur nuwun sangat. Olah pele kantun nggih, matur nuwun sangat. Alhamdulillah nderek seneng berkah dadi wong Temanggung. Kula belajar dados tiang Temanggung. Ternyata piyai Temanggung niku lemah lembut sedanten. Saking lemah lembute sangat sampai dahar mawon senenge sing lembut-lembut tur alus-alus. Saestu niku sampai kulo yo kaget mangan bakso kok diulek ngaten niku. Tulisane ting pundi-pundi bakso ulek aku batin apa wong Temanggung ora padha duwe untu batin. Yo no bakso kok diulek ngaten. Jebule sing diulek niku lomboke cabene. Subhanallah belajar aku dadi wong Temanggung sampai kalau wingi Bapak Moro sepuh kula niku ternyata kamare sebelahan kali kamera bojone kula. Ternyata panci njur Moro sepuh kula pindah kamar. Soale kala wingi nembe kejadian malam pertama pancen kula sengaja ngajak bojone kula mbukai kado. Pas mbukai kado wonten rencang pondoke bojone kula niku maringi hadiah tapi nggih kula bentuke sepatu. Barang kula jajal jebule rada keciliken niku sepatu. Lajeng kula matur kali bojone kula, "Oh, sekedap matur nembah nuwun sanget, lagi cerita serius." "Nggih, matur nembah nuwun sanget." Subhanallah pengantin anyar kon mangan permen karet. Kenapa kok
Kenapa pengantin anyar kon mangan permen karet supaya cintanya selalu lengket dan supaya tahan lama tur awet. Ojo nantang tukang ceramah tak ceramahin jenengan teng kula. Matur mbah nun sanget. Oh, ganti waos rin surate subhanallah. Niki jane paling sak bungkus ditoto niki regane ya 7.250. Ning saking kreatife to piyayi jurang mriki sik subhanallah abot banget ya Allah. Sewengi mangan permen siji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cie payu rabi. Boboknya nggak sendiri. Pesona nganten anyar, semangat Gus Fitroh dan Ustaz Mbak Mumpuni, lekas diberi dedek yang unyu-unyu dari mamah-mamah muda dan trio macan. Tim warawiri di balik layar, tepuk tangan dulu luar biasa. Saking jurang gayeng subhanallah, uripe ning jurang ning gayeng ya Bu ya. Masya Allah, matur mbak nun sangat niki permen karetnya. Mengko tak pasrahke karo bojoku. Niki bojone kula kanca turune kula nggih nderek dinten menika. Ora usah dadak nonton, bojoku ora nggo tontonan. Karo bojone bunyai kok kepo sampean. Lanjut terus tekan apa mau ya. Oh iya, buka kado pas ternyata sepatune kecilian. Kula ngucap karo bojoku, Mas kok sesek? Lah moro sapu jawab, nggih Mbak Mumpuni malam pertama pancen sesek ngono. Ki aja dilaporke karo Kiai Usman Ridho Bu. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Tekan apa dadi lali aku. Dalam numpak sepur kereta teng gerbong niku namung kula piyambak saking stasiun Kroya. Kula pikir wah Indosiar ki hebat to. Sampai maringi tiket kereta mon kula ken lenggah piyambakan. Sing akhire jebule wong sombong ki langsung diwalik teng Gusti Allah. Lha nembe sombong jare ujar kula niku, kula niki diparingi keistimewaan numpak sepur piyambakan, jebule teng stasiun Pasir Purwokerto tiba-tiba keretane niku sak gerbong penuh dipadeti karo penumpang. Jebule sing numpak niku wong Kristen kabeh. Ternyata saya ini enggak kebagian tiket aslinya, tapi kula niki dicampur kali gerbong yang sudah diboking oleh wong Kristen. Akhirnya kula ditangleti, mau kemana Mbak? Saya mau ke Daan Mogot Indosiar Bu, ada acara lomba. Lah ibu ini rombongan dari mana? Saya ini asli Jakarta, tapi baru dari Kalibagor saking Bunda Maria kami baru ziarah. Tek aku batin, ih wong Kristen ziarah barang. Lah sing akhirnya njur kula tanglet meleh. Nah niki tujuan mau ke Jakarta malih. Nggih, akhirnya kita ngobrol-ngobrol asik. Dilalah kula niki ketiduran sampai dugi teng stasiun Brebes tong-tong bleng adzan maghrib. Wah ya buka poso. Karena kula tumbase tiket niku dadak dados kula namung beto toya pedak. Dan bareng kula dugi teng stasiun Brebes, kula dibangunkan oleh tiang Kristen. Mbak, udah waktunya buka puasa. Akhirnya kula batalke posone kula kalih ngombe seteguk air putih. Dan ternyata tiang-tiang Kristen niku nawani takjil teng kula. Mbak monggo niki nyicipi daharan takjil. Tak delok pancen niku gethuk goreng asli Sokaraja. Lah kula rada maju mundur narep nyicipi. Wong Kristen ngerti kula niki dereng mantep. Akhirnya tiang Kristen ngendikan, tenang Mbak Mumpuni, niki gethuk gorenge halal. Aku batin meneh, wong Kristen ngerti halal barang ya. Lah saya balik tanya, bisa nih panjenan pirsa halal? Loh kan ki ono tulisane teng BCE, gethuk goreng asli Haji Tohirin. Sing goreng wis lunga kaji mestine halal niki Mbak.
Sesimpel itu tiang Kristen untuk menghormati saya yang sedang poso. Akhirnya kula nyicipi 3 biji bareng kula pangan, piyambake niku memperhatikaken, meniteni dan menengeri saya. Akhirnya saya tanya, "Onten napa, Bu? Kok jenengan mriksani kula mboten kemedhep?" "Ngeten, Mbak, jan wong Islam niku hebat-hebat nggih." Balik tanya melih kula, hebate lah wong Islam niku kan koyok jenengan, rata-rata ya cilik ireng merongos, ya ora kabeh. Mung kebetulan jenengan lagi ketemu karo wong Islam sing rodok merongos. Kepripun hebate, Bu? Hebat to wong Islam. Poso kok ora mangan ora nginum, kawit subuh ngantos tong-tong blengadan maghrib. Aku sombong pancen. Iya, Bu. Malah ora mangan ra nginum tok, nganti ora kumpul karo bojo, biar kumpul wong durung payu rabi. Lah wong Islam niku jan ora mangan ra nginum kawit subuh nganti tekan maghrib. Nggih, karena niku kewajiban bagi kami umat Islam ketika manjing tenggene lebet bulan Ramadan. Lan jenengan kawit tau menginterogasi saya balik tanya, "Maaf, kalau jenengan di Kristen ada puasa atau tidak?" Ternyata orang Kristennya jawab, "Kebetulan kami niki Kristennya Kristen Katolik." Loh, apa no sing benten saka Katolik? Onten, namanya Protestan saudara kami. Cuma memang antara Katolik dan Protestan lebih duluan Katolik, ngendikane tonggo konco teng sepur niku wau. Ternyata Katolik niku lebih awal dan Protestan niku nembe wingi-wingi bae. Karena memang Katolik niku kalau semanten ada orang derek Katolik rada kurang cocok dengan ajaran Katolik, kemudian akhirnya mendirikan yang namanya Protestan. Dadi anggere ana wong Islam ning jurang mriki kok kakien protes, namanya Islam Protesan. Tapi kami niki yo saudara, Mbak. Nggih. Lah kami orang Katolik itu ada puasa, namanya puasa Paskah. 40 hari malah nggone poso. Lebih hebat malah, Bu. Wong Islam mon kadang-kadang 30 dino malah wingi 29. Jenengan Katolik 40 dino. Iya, giliran wong Katolik sing sombong teng kula. Ning puasanya kami berbeda dengan puasanya orang Islam. Kami orang Katolik puasa Paskah niku 40 dino njogo nepsu dengan cara tidak makan barang favorit. Contoh, karena saya lagi puasa Paskah, maka selama 40 hari saya tidak makan makanan favorit. Ini aku seneng mangan bakwan. Tapi berhubung aku lagi poso Paskah, maka selama 40 hari saya tidak makan bakwan. Dan duit yang harusnya tiap hari buat beli bakwan kami tabung, kita celengaken supaya kita bagikan ketika hari Paskah kepada orang-orang yang membutuhkan. Aku batin, oh yo sae. Berarti 40 dino ora mangan bakwan. Nggih, Mbak, tapi boleh mangan yang lain. Nggih. Berarti ngene contoh, aku seneng mangan jipang, tapi karena lagi poso Paskah 40 dino ora mangan jipang, uli mangan yang lain. Nggih. Contoh malih. Aku seneng karo bojoku, tapi berhubung lagi puasa Paskah 40 dino ora seneng karo bojoku, uli seneng karo bojone tanggane. Untung aku ora dibalang besek karo wong Katolik. Niku adalah obrolan dan guyonan saya lintas agama, sehingga saya punya banyak kenalan Katolik. Saya tanyakan berulang kali, ternyata memang puasane Katolik begitu, tidak masalah. Karena ternyata Islam dan Katolik bahkan non Islam yang lain teng Indonesia begitu tinggi toleransinya. Sampai-sampai Ramadan kalau wingi nganti wong Kristen mawon rebutan takjil karo wong Islam. Ora poso tapi tuku takjil. Sampai-sampai niate wong Katolik tumbas takjil adalah dalam rangka larisaken dagangane wong Islam ketika bulan Ramadan. Mantep apa mantep? Bangga napa bangga? Sampai-sampai wong Katolik, wong non Islam, wong Buddha, Hindu sampai tuku gorengan takjil jam 3 sore wis ngantri.
Lah kita anggar poso Ramadan jam 3 sore kan lagi sekarat-sekarat to Bu. Lho wong Kristen wis padha ngantri tuku gorengan. Artinya apa? Ternyata non Islam pun sangat berbangga ketika bulan Ramadan melebat. Nikilah tenggene kitab Ihya Ulumuddin dipun jelasaken pilih Ramadan adalah a'dhama minnahu, diinggilkan, diagungkan bulan Ramadan ketimbang bulan-bulan yang lain. Jangankan umat Islam, yang non Islam saja sangat bahagia ketika melebat bulan Ramadan. Sampai-sampai tenggene salah satu galing kitab dipun jelasaken dulu zamane Kanjeng Nabi tesi sugeng jumeneng teng alam dunya, ada di tetangga desanya Kanjeng Nabi, maaf, orang Yahudi tapi hidup di pemukiman orang Islam. Ternyata ketika Ramadan datang, wong Yahudi niki anake dolan bareng karo anak-anak Islam yang sedang berpuasa. Ternyata anak wong Yahudi ki lali pas lagi Ramadan lagi dolan karo konco kancane tiang Islam, kok njaluk mangan karo bengok-bengok. Mangan anake bengok-bengok jaluk mangan karo ibu, akhirnya ibu gitir melayu karo cincing rok. Anake langsung digeret lebok nering omah, lajeng dilebetaken teng kamar karo diomongi, wis tak omongi nek jaluk mangan aja nang ngarepe wong poso. Jebule ora zaman biyen, ora zaman Kanjeng Nabi, ora zaman sakniki. Ibu-ibu nek gemes karo putane untune nganti gatik. Wis diomongi nek njaluk mangan. Aja nang ngarepe wong Islam sing lagi poso. Nek njaluk mangan nih, mlebu ning kamar kowe. Akhirnya ibu enjur teng dapur mundut piringnya diisi sekul sak lauke dilebetaken kamar. Sakjane kan dahar ting lebet kamar ki ora pantes tapi berhubung ki wong Yahudi ngormati banget karo wong Islam sing lagi poso, anake njaluk mangan dilebokke kamar. Akhirnya terus dia ngomong, mangan sak warege, nek durung wareg aja metu kowe, nek wis wareg metu aja lali lambene dilap karo anduk. Bener mingin-mingini karo cacah Islam sing lagi poso. Tenanan bareng mangane rampung selesai, bocah ki langsung lambene dilap karo anduk, akhirnya metu dolan malih karo cacah Islam sing lagi poso. Dari sinilah akhirnya Gusti Allah tersenyum, Gusti Allah mesem sehingga ngutus malaikat Jibril. Aku cerita ngono merinding aku tabu ya Allah. Gusti Allah mesem tersenyum, Gusti Allah njur ngutus malaikat Jibril mandap ting bumi manggi Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril ngendikan, ya Rasulullah, pangapunten ingkang kathah, dalam dipun utus kalian Allah Azza wa Jalla sepindah nyampe akan salam kagem panjenengan. Kaping kalipun dalam dipun utus kalian pangeran supados nyampe akan titipan amanah pilih tonggo dusun panjenengan wonten tiang Yahudi ngormati sangat karo umat Islam ingkang lagi poso. Maka supados panjenengan tindak wonten mriku nyampe akan salame pangeran dumateng piyambake. Tenanan bareng ganti dinten Kanjeng Nabi njur tindak tanggene daleme wong Yahudi. Nun sewu Kanjeng Nabi ngendikan, pangapunten Ibu Yahudi, dalam sepindah datang nyambung tali pasederekan. Kaping kalipun pangerane kula Allah Azza wa Jalla titip salam kagem panjenengan. Ternyata wong Yahudi ini jawab, pangapunten Jeng Nabi, lo mboten tepang kali pangerane jenengan, lho kok malah titip salam kangge kula. Nah nikulah pangerane kula Allah Azza wa Jalla titip salam kagem panjenengan karena panjenengan kala wingi nembe nyeneni putane jenengan gara-gara njaluk mangan ngarepe cacah Islam sing lagi poso. Loh, kok jenengan pirsa? Wong kula niki ya rahasia banget lek nutupi anakku mangan. Loh kok jenengan pirsa Kanjeng Nabi? Nggih, pramila Gusti Allah njur tersenyum mriksani panjenengan ingkang saged didik putane ngormati tiyang Islam sing lagi poso teng bulan Ramadan, maka Gusti Allah nyampe akan salam kagem panjenengan. Bergetarlah menika Ibu Yahudi, bulu kuduknya merinding, piyambake nangis nganti guguk, sing akhirnya piyambake mikir sawengi suntuk sampai nggak iso sare, yang akhirnya menika Ibu Yahudi jur ternyata mu'alaf, jur mlebat Islam. Alhamdulillah.
Hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Ning turunnya hidayah niku dengan berbagai macam cara. Di antaranya dengan toleransinya kita wonten ing Doku Jurang dinten menika satu bukti bahwa ternyata Doku Jurang adalah pedukuhan ingkang toleransinya tinggi, bahkan selalu guyub rukun. Muga-muga saged istiqomah. Allahumma amin Allahumma. Niki yakin ngajine sampai jam gak setengah 6 sonten? Estu minggah jam setengah 3 mandap setengah 6 berarti ngajine 3 jam. Subhanallah, wong jurang geragas lu ngaji kok sampai 3 jam ki nyiksa pengantin anyar sampean ki. Aku yo ngerti wau Pak Lurah ngendikan kok iso ngaji sak menten kathah jamaah sampai ning dhuwur payon ki do ngaji to Bu. Pirsa payon apa mboten? Dhuwur gendeng cara nggen kula payon. Teng inggil payon iku nderek ngaji jebule jenengan mboten namung kepingin ngaos tapi penasaran karo pengantin anyar. Saking penasarane pas kula munggah tangga mriki bibu ngucap ngene ning ngarep. Oh iya pantesan mumpuni mlakune beda ngono. Sembarang wong jurang no bunyai mlakune be dititeni. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka berbanggalah kita senajan bulan Dzulqa'dah niki tetap halal bihalal sebagai tanda pilih ternyata wong sing saged halal bihalal saking banggane Ramadan tesi kaperingan berkah sampai teng kitab Guniyah kitabnya Syekh Abdul Qadir Al Jailani ngendikaaken pilih ternyata yang namanya bulan Ramadan niku wasyahru yusadu fi rizqil mu'minin. Bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki kanggo wong-wong sing beriman. Secara logika matematika menawi bulan Ramadan kok mlebet Syawal kan biasane modal entek akeh. Soale nek dina riyaya entek duwite nggo nyangoni putun. Aku direwangi ngucapne kadar netok ya pelit. Ulang. Dinten riyaya Idul Fitri duwite telas kathah soalé nggo nyangoni putun, nyangoni ponaan, nggo plesir anak, sampai tuku klambi anyar mersim. Durung nggo plesiran, durung nggo tumbas jajan. Secara logika matematika kan kudune malah kita niki nembe telas modal duit akeh. Lho kok mlebet Dzulqa'dah Syawale rampung kowe si pengajian mon semeriah ini mau nanggap mumpuni. Lo mireng kabar nanggap mumpuni modale akeh. Ora percaya hitungan bareng-bareng. Iki tukul kembang dalam waktu 1 malam ki Bu. Ki modal duit iki. Kembange duit, panggunge duit, backgroundnya duit, sound systeme, tarube, rebanane, seneke, mumpuni, akeh dhewe. Estu napa bagiane kula kathah dhewe? Estu. Yo jajal mengko tak titeni. Niki berarti modalnya sak pirang-pirang kathahe ngontenaken pengajian hari ini berarti nyata ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki kangge wong-wong sing beriman. Amin Allahumma. Mula saking pun menika kita dikasih kado iso nglampahi halal bihalal, kita dipun paringi kado teng bulan Syawal saged nglampahi Idul Fit. Wong sing iso nyuceni marang awak niki adalah wong sing nyuceni karo poso teng sasi Ramadan. Berarti wong sing duwe Idul Fitri ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ra duwe Idul Fitri. Duwene mung alor Idul Wetan. Idul Fitri cara wong Indonesia diwastani lebaran. Lebaran maksudnya lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ra duwe lebaran.
Poso ora tuku klambi anyar. Mula lebaran cara wong Cilacap diwastani badak. Cara mriki dalam bodo. Bodo asal kata dari badak, karena badak bodo asal kata dari ba'da. Ba'da artinya setelah. Setelah apa? Setelah poso Ramadan. Berarti wong sing duwe bodo ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ra duwe bodo. Poso ora umahe dicet. Mangkat wonge klambine warna apa? Kok biru ki? Sampean malah ngarani mantune kiai. Sallu ala Nabi Muhammad. Mula ternyata saking berbangganya kita tetap ngontenaken halal bihalal teng negara lintune nggih mboten nonton. Rampung Ramadan halal bihalal mboten nonton. Rampung Ramadan ya sepi, ora ana acara napa-napa, hanya teng Indonesia. Kenapa? Saking banggane saged nglampahi poso. Diwastani kula panjenengan sedaya wong iso nglampahi poso adalah wong sing kuat imane, kuat dohire. Sebab kemarin tenggene Belanda anu ngajine sampai 5:30 kan? Ya takon tok niki aku. Soalnya iki labu serius iki. Apa meneh alis aku nyelang kirut ngene iki. Serius banget iki. Tenggene Belanda niku wonten salah satunggaling mantan perdana menterinya namanya Dries van Agete bersama istrinya, umurnya sampai 93 tahun tapi hidupnya putus asa gara-gara penyakitan diobataken ting pundi-pundi mboten mantun-mantun. Sing akhirnya Dries van Agete menika melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati tapi legal menurut negara maju dan diatur pakai undang-undang. Ternyata di luar negeri sana ada sekitar 10 negara maju yang membolehkan eutanasia atau bunuh diri tapi secara legal. Di antaranya Belanda, Texas, Swiss, kemudian Selandia Baru. Selandia Baru niku saking jurang mriki lurus mriko mau tekan Giono. Saking Giono bablas mali lurus tekan gone prapatan Pertelon Pengkolan Ngadirejo. Nah tenggene sebelah mriko pasar Ngadirejo niku Selandia Baru, Bu. Ya kemudian jenengan yo manut ngono. Ternyata di Belanda sampai mantan perdana menteri niku, kelasnya mantan perdana menteri kok mau melakukan eutanasia, suntik mati legal. Apa alasannya? Jare negara maju yang pertama, suntik mati adalah nggampilaken keluarga supaya keluarganya orang ngurusi lansia meriangen. Yang kedua, ngakunya adalah mati bermartabat ben boten ngrepoti keluarga dan negara. Dan yang ketiga, jare suntik mati yang legal adalah hak asasi manusia, hak prerogatif setiap individu. Nek negara maju punya pemikiran begitu, kalah karo wong dukuh jur. Kenapa kalah karo wong dukuh jurang? Teng dukuh jurang ing atase buruh tani, dino-dino nyangan kopi, anake 7 dadi wong kabeh, longko sing dadi cempe. Lho kuwi anak 7 kok sekolah karo mondok kabeh ting pesantren. Dikirane nang pesantren modale biayane ora akeh. Lho biayane sak akeh-akeh kok di pondok pesantrenaken kabeh. Sugih mboten? Sugih padahal ing atase mung tukang nyangan kopi. Mawon percaya karo rahmate Gusti Allah, maka walaupun Indonesia bukan negara maju, masih negara berkembang. Saumpamane esuk dadi negara maju, walaupun Indonesia bukan negara Islam, tapi mayoritas penduduknya beragama Islam, tidak akan melegalkan suntik mati. Sebab napa? Ngendikane Gusti Allah, wong kok bunuh diri baik legal ataupun ilegal, namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Ora percaya dina ngesuk temen dene ngono kewan jenenge tengu. Halo. Halo. Ibu pirsa ngertos tengu? Tengu niku sedulure kami tetep
adine kemerki ponakane mrutu. Cilacap ngerti tengu, Bulu Temanggung jurang mriki nggih pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh, berarti kan tengune duwe anak. Nek duwe anak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti ana tengu lanang, ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang, ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Ya kita kan nggak tahu dunia pertemuan, Bu. Wong kan tengu pating selempet, panggonane ning kelek, ya umpamane selingkuh kan ra ketara. Tengu ing atase pating selempet ning kelek, lah ku ambekan. Ambekan kan tandane urip. Nek urip berarti mangan. Nek mangan berarti duwe rezeki. Ya Allah. Pating selempet nang kelek ora keliwatan uli jatah rizki saking ngarsane Gusti. Mosok negara maju malah membolehkan suntik mati jare benerang repoti keluarga, berarti kalah karo tengu. Dan kalau negara maju membolehkan suntik mati beralasan dengan benerang repoti keluarga, kalah meneh karo wong duku jurang. Kenapa kalah karo wong duku jurang? Teng duku jurang ada sanak family kok meninggal dunia, maka kita ahli waris yang masih sugeng jumeneng teng alam dunya ngontenaken kenduri selamatan cara Cilacap sahur tanah ning bengi pertama. Cara mriki napa? Wonten sur tanah. Sur mboten sur petuduk nggih. Sur petuduk mboten. Sur tanah. Oke. Kalau dados belajar nih Indonesia anu ngajine sampai 5:30 kan? Ya aki serius banget iki. Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Kula akhirnya belajar menawi teng daerah Pantura, Brebes, Tegal, Pemalang sampai Pekalongan, acara sur tanah selamatan niku diwastani bukak tanah, tutup tanah. Menawi teng daerah Jogja, mriko Jogja diwastani sampai dumugi Kudus Pati, teng mriko bedah bumi. Menawi Cilacap nyaur tanah, mriki sur tanah. Ya aku nembe krungu basa rada mirip planet Saturnus niku. Sur tanah. Oke. Acara sur tanah ngapunten ingkang kathah. Niki jangan diklaim oleh orang Buddha ataupun orang Hindu, tapi kita niki punya prinsipnya nopo ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ternyata kalau kita ngontenaken sodakoan niku kan bisa berbentuk nopo mawon. Nyatane slametan surtanan damel tumpeng mboten, damel nek teng Cilacap tumpeng ana ayam ingkunge cara nggen kula sami padha bae. Senenge madan-madani sampean ki. Ayam mingkunge modele mriki sukune sikile ditekuk napa selonjor? Ya kan mbok beda. Sale bojone kula seneng selonjor ngaten. Lah nggih nek bar lari-lari kan ya selonjor maksudnya ngono to. Mriki ayam mingkunge sikile ditekuk. Ayam mingkung sikile ditekuk niku nggambaraken wong sing lagi sujud karo Gusti Allah ning pangapunten ingkang kathah tenggenan kula Cilacap sakniki acara sur tanah niku diganti daharane mentahan, Bu. Tumpenge ngangge wos mentah, tigane tigan mentah, ana niku lho lisah gelasan, lajeng kecap, gula kopi teh, modele ngaten. Apa boleh? Boleh. Wong sedekah niku bisa berbentuk napa mawon. Saling ngendikane Sayyidina Umar bin anhu, kita ahli waris sing tesi jumeneng teng alam donya ngontenaken sedekah teng bengi pertama, nggih niku slametan malam pertama sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Mulane kan terus ana slametan nelung dina. Jur kita ngontenaken sodakuan malam nelung dino, maka sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dino kepitu. Jur kita ngontenaken selamatan sodakuan mitung dino, sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dino ke 40.
jur akhirnya dilanjutakan tentang kitab Durratun Nasihin acara matang puluh nyatus ojo nyewu disit mendak satu mendak dua nyewu sampai acara haul bukan maaf acara wong Hindu dudu acara wong Buddha tapi niku kabeh adalah bentuk birrul walidaini bagusi tiang sepuh. Bayangkan orang tuanya sudah sumari teng alam barzah pun boten teng alam dunya malih tapi sedekahane kenikmatannya masih dirasakan oleh yang masih hidup kan niku sing diwastani wonge wis mati tapi si manfaat niku sing disebut mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong. Dadak dipaksakan keprok bareng kuwi. Berarti dadi wong nang dotil ulama bangga napa bangga? Dadi wong NU keren apa keren? Keren wong ajaran kita mematahkan prinsip orang yang negara maju malah pikirannya jahiliyah. Kan niki sing disebut kita niki mati bermartabat. Wonge wis ora nono tapi kemanfaatane esi saged damel sedekahan mawon. Alhamdulillah. Mula saking pun menika kenging napa kok mawi kudu sedekahan di atas nama orang yang sudah meninggal dunia. Karena ngendikane Imam Al-Ghazali saenak-enaknya malam adalah malam pertama tapi susah-susah malam adalah malam pertama. Apa maksudnya ngendikane Imam Al-Ghazali saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar. Repotnya dadi pengantin anyar ya. Padahal kalau niki mboten nonton niat ceramah pengantin anyar mboten nonton. Lo namung njlentrekaken ngendikane Imam Al-Ghazali pengantin anyar. Entut mawon mambune nanas. Iki wong wingi wis ngalami. Jebule malam pertama grogi banget Bu ya Allah nganti wetenge pating kruwes. Saking pating kruwes nganti mules kepingin ngentut. Tapi tak pikir ya, masa malam pertama nembe ketemu melantut-entutan. Akhirnya entutnya tak kimput teng kula. Bareng dikimput-kimput melantut ora kena diajak kompromi. Dikimput jebule monine dawa tit. Gumune bojoku yang jawabi, manis pengantin anyar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas. Pengantin bodol. Apa malih bodolan pengantin. Mbak Putri nang kamar kepentutit. Mbak Kakung jawab, bar mangan bathang ngopo? Pengantin anyar saenak-enake malam pertama sampai pengantin anyar entut mambune nanas. Wong aku ingin malam pertama kesandung karpet. Aku sing kesandung karpet bojoku kaget. Aduh Dek, sing sakit pun dine. Wong sing sakit jempolnya sing telus-telus bokonge. Bener ngendikane Imam Al-Ghazali. Saenak-enaknya malam pertama tapi sak susah-susah malam adalah malam pertamanya mayit teng jero kuburan. Paling lebar luangan 2 kali 1 meter. Peteng dedet ra karo-karuan nganti gelagepan ora ana sing nggo pertakonan. Mula kenging napa kula panjenengan sedaya sing tasih sugeng teng alam donya niki anak-anak dzurriyyah keturunan padha kirim donga sebab niki konsep saking Kanjeng Nabi idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Nek tiyang kok pun sedo maka putuslah sedaya kegiatan ngamale kecuali 3 perkawis sepindah sedekah jariyah. Mula niki kula nampi titipan amanah. Kula niki nek wis mbahas bab ngaji niku kadang sok asik njur dados supe. Mumpung niki dalam kengetan nonton titipan amanah dari panitia sebab amanah wajib saya sampaikan. Mohon izin Pak Lurah. Pak Lurah ingkang pundi piyantune? Menika ingkang ngagem jas cemeng. Ya Allah hampir kula salah alamat. Mriksani Pak Lurah ngagem jas kula mangke niki batin ki Lurah apa pengantin sunat. Ngapunten Pak Lurah, ngapunten dari postur tubuhnya Pak Lurah nek kuru niki kaya kayane lek dadi lurah durung balik modal.
Laras Pak Lurah. Nembe setunggal periode didongake. Oh niki kan nembe insyaallah senajan SK-nya belum turun tapi insyaallah enten penambahan jabatan nggih Pak Lurah. Kami berharap penambahan jabatan kagem lurah justru benar-benar menghemat dana saking negara supaya senajan Pak Lurah menika justru masa jabatannya panjang sampai 8 tahun justru kangge bangun kemakmuran tegene masyarakat wonten ing Tlatah Kertosari. Tepuk tangan dulu buat Pak Kepala Desa, matur banun sanget menciptakan bersama warganya masyarakat yang kondusif. Ngaten Lur. Lurai maksudnya dadi ra kepenak aku. Niki ngapunten Pak Lurah, Mbah Yai, Forkom Pincam, saya menyampaikan titipan amanah dari panitia. Mumpuni, kayak surat cinta ya. Mesti sing damel suratnya niki Pak Mulyanto iki. Ki bojoku krungu cemburu niki Bu, ora apa-apa lah. Mbak Mumpuni, ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni temen ya? Kabar baiknya kami keluarga besar masyarakat warga Dukuh Jurang menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah sekitar 3,5 tahun. Kawit tonggoku meteng babaran sampai meteng maneh. Meteng babaran meteng meneh. Ya memprung 3,5 tahun lek nunggu. Sing penting aja sundulan mawon niki. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi pembangunan merewangi ki bos endi iki? Merewangi renovasi Masjid Al Iman RT 4 RW 05 Dukuh Jurang. Leres niku. Leres Pak Lurah. Oh nggih, Masjid Al Iman sebelah pundi? Mriko ki lor kidul wetan apa kulon? Kilen mriko nangge astone ngacung tobu dadi aku ngerti. Aku takon miki masjidnya sebelah pundi? Ibu lek cap ngene tok. Lek ngaji kaya karo tanggane dhewe. Masjidnya sebelah pundi? Untung aku paham bahasa isyarah. Nek ngene berarti ning kono. Iya. Untuk merewangi renovasi Masjid Al Iman RT 04 RW 05 Dukuh Jurang sing teng sebelah mriko. Duit infak sedekah jariyahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Seratane kados niku cuma kebablasan gone maca. Sepindah dalem paring pirsa jenengan rawuh mriki adalah silaturahim halal bihalal. Kaping kalipun badhe diajak sedekah. Diajak lho mboten dipalak niki Bu. Menawi diajak sedekah kinten-kinten ikhlas mboten? Saestu tenanan. Menawi ikhlas mangke kula tak tanglet niki. Bu, dugi wingking mereka yang belakang. Assalamualaikum. Iya, yang di selempedan ya Allah. Ini selempedan yang menungso barang. Yang di selempedan halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack mboten? Ora keduman. Mula melurunan. Guyonan meneh. Ngapunten. Sedekah niku sae napa mboten? Sae, tapi senajan sedekah niku sae yo sedekah tetap derek Kanjeng Nabi mastata'tum. Saya ulang, mastata'tum, sedekah niku sesuai kemampuan, sesuai kemampuan. Man arafa nafsi arafa rabbih. Wong iso maca karo kemampuan diri sendiri berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Dadi sedekah yo ngukur kemampuan. Kirane sugih lek sedekah ya umume wong sugih ali-aline sekeong-keong dikira kura weruh apa gelange selengen nganti tekan sikut juragan kopi kalunge dawane tekan wudel mosok sedekah nggo masjid 2000 kan isin karo wudele 2000 solasi meneh
Ya duit tetep duit munine, tapi kan ya mosok umume wong sugih ya sedekah umume wong sugih. Milih-milih lek sedekah dadi wong melarat apa wong sugih? Wong sugih. Monggo kotak infaknya sudah siap apa belum? Minggah satu kotak infak ke panggung mriki. Soalnya niki akan saya mulai dulu sedekahnya dari saya. Aku kudu sedekah dhisik mantu kiai. Kalau nek ora sedekah tersiar kabar, mantu karo kiai ini jarkoni iso ngajar iso nglakoni kan repot maneh. Once matur nuwun ya Allah 10.000 Kang Sarmin matur nuwun. Moga berkah rezekine ya Allah. Matur nuwun sangat ingkang kathah. Buruh tani be 10.000 wis banter Bu. Matur nuwun sangat niki asisten kula sing nyemplungaken duite. Walaupun sing nyemplungaken duit asisten nyong tapi kan duite nyong. Itu kowe ngerti dhisik ben mboten salah paham. Sudah dimulai dari saya. Bulura sedekah, bulura ya Allah. Monggo dimulai dulu dari atas mriki. Grup rebana rasa sedekah ora apa-apa. Jenengan malang mengko tak sawer teng kula. Jenengan persiapan ngerogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Ngesuk nek ketemu sarutangi. Bapak-bapak monggo sami ngerogoh sakathok. Tak kaji sarengan ra kathokan ya. Wis ora apa-apa sarogo-rogo silakan. Oh nggih, matur nuwun sangat ya Allah. Ceramah dhewe nyambut gawe dhewe ngene iki aku. Monggo. Niki panitiane. Oh nggih, matur nuwun sangat. Dadi lewate aku kok iki lho sedekah. Monggo nggih. Oh nggih, matur nuwun sangat. Engko ora rampung-rampung, ora ikhlas iki. Ora saya diuculi iki. Ora kena diuculi. Monggo sudah dimulai dari kami. Kotak infaknya muter sepindah malih. Kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian dinten iki nggih Bu, tapi mutlak nggih damel Masjid Al Iman sing teng sebelah mriku. Nah, monggo kotak infaknya muter sinambi maca selawat sesarengan kurbana. Shallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala. Kata kotak infaknya tetap berjalan mawon monggo. Sorbannya tetap keliling, ngajine ngaose dipun lanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi ngendikanipun Allah bilih janjinipun kagem piyayi-piyayi ingkang sedekah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Yang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu. Bareng pun tukul pitu setiap tangkai cabangnya 100 ping pitu sama dengan 700. Namun tesih ditambah janji Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala kagem piyayi-piyayi ingkang reman sedekah. Allahumma. Bu. Dinten menika panjenengan kagem Masjid Al Iman RT 04 RW 05 bentuke sedekah arupi yatra duit arto. Make Gusti Allah mangsulaken teng panjenengan mboten melelu bentuke arto, tapi saged digantos dengan badane sehat. Teng Gusti Allah digantos sehate sing walafiah, putra-putri soleh-solihah, keluargane ahli ibadah, keluargane adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, cita-citane diijabah, diguyub rukuni tangga tepalih. Niku adalah gantos saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rezeki ingkang beto manfaat ingkang beto barokah. Amin Allahumma. Mula kula panjenengan sedaya dinten menika pengaosan sepindah halal bihalal kaping kalipun saking berbangganya kita telah melaksanakan ibadah poso sampai diwastani aqdama minahu. Ramadan niku dipun agungaken teng Gusti Allah ngantos wulan-wulan ingkang lintune niku dipun berkahi tanggene bulan Ramadan, sehingga Dzulqaidah pun ya tetap ngontenaken halal bihalal. Tapi tenggene Al-Qur'an dijelasaken 1 tahun ada 12 bulan, tapi diantara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa.
4 bulan istimewa niki sing 3 gandengan, sing setunggal radi misah piyambakan. Bulan apa mawon menika sekawan ingkang istimewa. Yang pertama bulan sakniki niki bulan Dzulqa'dah. Lajeng yang kedua nyambung urutan sini. Yang kedua bulan Dzulhijjah. Yang ketiganya bulan Muharram. Niku 3 sing gandengan. Lah sing setunggal bulan mulya ingkang istimewa munggih Gusti Allah misah piyambakan gene ku bulan Rajab. Ramadan ning ngarep dhewe banter salah ngapunten Rama Kiai menawi piyayi telatah Kertosari ngendikan Rajab niku Rajab, Rajab napa Rejeb? Nyong takon Pak Kiai. Napa Pak Lurah? Rejeb, boten Rajab, boten Rajab. Rejeb. Oh pantesan aku ngomong roh, jawabane madon. Manawi Ramadan niku sayyidus syuhur, bulan rajanya bulan. Mula sampai kalau wingi saking diwastani bulan rajanya bulan Ramadan niku sampai kita nglampahi poso, saking istimewane poso tang bulan Ramadan tanggene kitab I'anatut Thalibin dijelasaken ana wong lakoni poso tapi saqolus saum. Saya ulang, saqolus saum, poso tapi aras-arasen, poso tapi kraose aurat. Oh sekedap niki kula wonten titipan saweran nggih grup rebana. Saya tahu dari tadi njan ngenteni. Iya aku paham niki kula sawer dulu nggih grup rebana. Nggih ora tak amplop entek maku. Nggih kala wingi saleh hajatan nampa amplop tapi kan amplop bekas disoek kabeh to Bu. Ya tapi alhamdulillah saged mulyake tamu ya apa ala kadarnya senajan gone hajatan jan ora balik modal blas aku. Guyonan malih Kyai Nun Sewu. Kula bocah seneng guyonan. Ora ana wong saiki hajatan ngarah balik modal, ngarah bathi niku mboten nonton. Diniatakan mulyake tamu, kersane diberkahi doa kali para tamu. Ngaten nggih Bu. Kula sawer niku pinter lek mangsuli, rasa repot-repot tapi ditampani. Ngapunten Yai Pak Lurah, kula remen nyawer santri. Niki santri nggih? Alhamdulillah santri tapi rada tuwa sithik. Ya do brengosen kabeh soalé pun. Ra apa-apa mudah-mudahan istiqomah lek maca sholawat. Tambah sholawat tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Wingi Ramadan jebule kata terjadi saqolus saum, poso tapi kraos aurat. Poso tapi kraose dadi males. Kok iso ngaten niku? Jare kitab I'anatut Thalibin penyebab saqolus saum poso dados kerasa berat. Yang pertama ta'ammul iftar. Saya ulang, ta'ammul iftar. Tulis tangamul ngasta buku napa mboten? Mboten beto pulpen mboten. Lah ngaji ngastane napa jenengan? HP ngisine nggo gawe story nang WhatsApp. Aku ngerti ki WhatsApp jenengan kebek storine gambare nyong. Lagi ngaji sama pengantin anyar nih guys. Ngerti aku karo storine jenengan. Bapake bapake mriki lek nimbali piyai kaku niku bapake napa bapane? Bapake. Pake. Kok pake sik tak cobi ben dadi wong Temanggung asli. Pake. Pake. Kok kaya ngajak gelut ya Bu. Nun sewu Pak, bapake ngasta buku napa mboten? Mboten, betok pulpen mboten. Sik Pak, senajan aku wis payu rabi. Aku ini masih pemula Pak. Iki aku takon tenanan, ulang. Jawabane serius. Ngasta buku napa mboten? Mboten, betok pulpen mboten.
orang ngasta buku tapi beto pulpen. Pundi pulpene? Dalam kejagongan. Ngene iki, wong lanang nek dijak ngaji ngono, pikirane nyelentheh aduk banget rono-rono barangan. Sing mboten ngasta buku pulpen ndak masalah. Saya ndak ada niatan mucal tapi niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih, Bu? Loh, wis poso kok kraos abot. Ternyata penyebabnya jari kitab I'anah ta'ammul iftar karena ngangen-ngangen mikir-mikir arep buka poso karo op. Aku direwangi. Ben gone ngaji nganti setengah 6 ulang. Ta'ammul iftar wong poso krasa berat niku karena mikir-mikir arep buka poso karo op. Apa meneh jenenge wong wedok Bu ya Allah, wong lanang sih kadang ditakoni sekarepe dhewe, "Pak, arep buka poso karo apa?" Terserah. Bareng disayuraken sayur kangkung utawi sayur bening karo sambel protes, wong wedok ora kreatif. Poso ora poso laweh padha. Mbok ya dikeki dhuwit ki tuku sing ana klenyis-klenyise, Mak. Ditakoni masak apa jare karepmu? Dimasak sayur bening ora trimo. Wong lanang, mula wong wedok niku nek Ramadan ya Allah, lebar salat duhur mau wis mikir arep masak apa, udet ning dapur. Betul. Sing masak kolak, damel es buah, gawe soto, gawe bakso, montesi kepingin tuku mie ayam. Durung gone ngabuburit jalan-jalan tuku some, batagor, pentol sak bakul-bakule. Tukoni kabeh sampai wingi wis daharan disiap-siapno dicawis-cawisno wong wis ana sop buah malah kepingin buka poso karo es sirup. Tangga kula niku kejadian saking serakae buka poso wis ana sop buah gari malah nginum es sirup, bar nginum sirup terus kejang-kejang jebule kesirupan. Dipikir-pikir wong poso malah ngragas. Nggih mboten? Sadurunge buka wis nyimpen-nyimpen daharan. Wabeh disiap-siapno, tapi bareng tong-tong bleng adzan maghrib kita cuman minum seteguk air putih mawon rasane pun puas. Nggih mboten? Niki kan ngilmune Mbah Khudori, nek kepingin urip mulya mangano sing enak, turu sing kepenak. Ngilmu niku mangano sing enak turu sing kepenak. Lo tak tanglet karo ibu-ibu piyayi jurang jero. Saking jerone aku mlebet nang ngene bareng Giono, saking Giono kan mlebet mriki. Tak delok kanan ku alas kopi kabeh. Aku batin, ki aku ning kono payu ceramah apa ora? Ono sing ngaji apa ora? Sepi banget, Bu. Tekan kene kula munggah kaget sak menten kate piyayi nyong batin meneh ki menungsa metune saka ngendi. Aku sing batin ki asli menungsa apa udu? Asli. Tenanan. Sallu ala Nabi Muhammad. Kenapa dadi lali aku? Ya, aku takon karo ibu-ibu teng mriki. Bu, mangan enak niku cara piyayi jurang dahar napa? Jangan lumbu, terus buntil, terus sate, opor ayam, jangan gandul. Ana ta mriki gandul? Ujar kula kates lho. Dalem nggih Pak Sarmin mangan jendal. Ujare mangan enak. Terima kasih lho. Jenengan ngomong-ngomong meneng-meneng cerdas sampean ya. Mangan enak ki mangan jendal, cara Cilacap jendal ki muntul. Nggih, tanggen kula jendal niku muntul, ubi jalar kan jendal niku. Nggih, sing warnane ungu kadang oren kan jendal. Jendal niku niki sekali-kali aku arep gawe bingung karo kabupatene maratuwaku iki, Temanggung gawe bingung teng kula. Jendal niku bahasa Indonesia ini napa? Singkong. Lah nggih, lah ubi jalar telo. Berarti ubi jalar niku sing nggo gawe gethuk. Mboten.
jenengan protes karo sing gawe lagu gethuk asale saka ayo sekali-kali wong Temanggung bingung karo basane dhewe. Pantesan aku dipek mantuk karo Kyai Usman Ridho. Wis saiki jendal ki singkong. Ubi jalar telo. Berarti lagune wong Temanggung ki ya gethuk asale saka jendal ngono. Gawe lagu dhewe sampean. Rapopo. Karena kalau pun matur Indonesia itu ada 720 bahasa yang berbeda. Ngapunten, kula Cilacap niku ngapak. Ngapak itu termasuk bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Mula ngapunten, Jawane sampean kali Jawane kula, langkung Jawan kula ketimbang Jawane sampean. Nyatane mangke niki aku nggawe bingung sampean to. Gethuk asale saka jendal. Maka aku tak lapar karo maro sepuhku. Maro sepuhku kan biasa ngasta wayang to, Bu. Mula aku rencana sesuk kolaborasi karo maro tuaku. Kuwi engko disit bayarane beda, nek sak paket kuwi larang. Sak paket niku ada 3. Mara sepuh kula sing ngasta wayang, kula sing nyinden, bojone kula sing ngendangi. I bojoku krungu apa ora? Kaya-kayane bojoku mandanisin uli bojo model ngene iki. Ngapunten Yai Pak Lurah, sakjane aku wis diomongin ning bojone aku ora lenje-lenje Bu. Jane nggih sontene iki kula wis rada mareni, tapi kadang-kadang isi kebablas lenje kemenyek model ngene iki to Bu. Tapi aku tak pikir ya ora apa-apa lah nek ora lenje ora uli akeh soale. Ora uli akeh jamaah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mangan enak niku dudu mangan cendal. Mangan enak niku dudu mangan buntil utawi jangan sayur lumbu. Tapi menurut Mbah Khudori, mangan enak niku wong sing biasa ngempet nafsu. Wong sing biasa tirakat mangan longan. Wong kok biasa ngempet nafsu sekali dahar nopo kemawon mesti kraos enak. Nggih mboten? Contoh, jenengan saking alas saking wono utawi saking sabin saking sawah. Sak kesel-kesele wong lebar macul dahar lawuh napa mun mesti kraos eco. Nggih mboten? Niku maksud saking Mbah Khudori. Mangano sing enak dadi wong sing ahli tirakat. Diwastani mangan longan turu longan. Turu longan nggih niku sing dipun wastani turu sing enak. Mangano sing enak, turu sing kepenak. Wong biasa tirakat bengi, wong biasa melek bengi, biasa kurang turu, walaupun turu sak jam niku raos niku pun kraos eco, pansek eco. Lho niku kan nek wayah bengi sang saya dalu raras ambior lintang kumedap. Ora tak lanjut lah sesuk. Tak belajar wayang karo mara sepuh. Nek tengah wengi niku ternyata kula panjenengan sedaya sekali ndonga tembus langit pitu. Mula pangandikane para masyayikh ternyata yang namanya malam ijab kabul. Contoh niki. Pagine ijab kabul utawi siang ijab kabul. Dalune niku malam abdun nikah, ada malam tidak tertolaknya doa bagi pengantin lanang pengantin wedok. Mula kenapa nek payah bengi niku adalah di mana sing liyane turu jenengan kok kersa turu longan dilongsarene kangge tirakat kali pangeran, salat hajat, salat taubat sampai mujahadah, maka malaikat ana ing tengah wengi pirsa bilih jenengan macu langit sak dunyane pun melu kepacul mergo iso macu langit. Niku sing diwastani mangano sing enak, turu sing kepenak. Aja sampai malah poso dadekno wong geragas. Panganan sak kata-kata kumpul-kumpulno. Poso kok malah geragas. Mau dadi lurah, dadi DPR, dadi pejabat dilantik dongane aja ndonga buka poso.
Dadi DPR dilantik dongane Allahumma lakasumtu wabika amantu. Yuk kabeh-kabeh kepingine dipangan. No aspal diuntal, wesi dileg, semen diuntut, jembatan dikerikiti, nanti kadal be diuntal. Ki jangan keprok kono korupsi kok dikeproki malah sampean ki. Kulo nek dadi pejabat kok hilang rasa kemanusiaannya. Waduh. Korupsi 270 triliun ya cengar-cengir. Mergo napa ora duwe rasa kemanusiaan. Sebab dadi pejabat niku tiap dinten digodha setan. Setan sing nggodha pejabat namanya setan akwan. Saya ulang, setan akwan. Napa? Sanes bakwan ya Allah. Daharan tok isine. Akwan. Setan akwan niku adalah setan yang khusus mengganggu para pejabat sing kudune disiplin males-malesan. Kedae kudune nggo masyarakat malah dipangan dhewe. Sing kudune dirasa kemanusiaan tapi senenge tega mengambil hak yang bukan jadi haknya pejabat. Niku kan karena ketempelan setan akwan. Nek setan akwan sudah melekat di diri orang pejabat yang tidak punya iman, wah, kalau cinta sudah dibuang, jangan harap keadilan akan datang. Engkau disi cabar. Kesedihan hanya tontonan bagi mereka yang diperbudak jabatan. Oh oh ya, oh ya, oh ya. Oh kayak konser ya Allah. Oh oh ya, oh ya, oh ya. Apal kabeh. Pejabat niku digodha setan, jangankan pejabat, bakul kopi ki dina-dina digodha setan dikirane. Darani ora. Bakul kopi digodha setan. Setan apa yang menggoda pedagang? Namanya setan zalitun. Saya ulang, zalitun. Setan khusus ganggu bakul pedagang. Contoh, nimbang kopi sekilo kudune 10 ons mung 9 ons. Wi ketempelan setan zalitun. Kopi nggone nyangan dilala ora apik, didokok tengah. Sing apik-apik didokok pinggir. Ngapusi karo konsumen kuwi ketempelan setan zalitun. Asline kulake 8.000 tapi ngendikane 10.000. Ngapusi karo sing tuku golek bathi kakean, namanya ketempelan setan zalitun. Dadi nek ning kene ana bakul pedagang kopi kok curang, ora jujur, rasah diundang asmane, undang bae zali. Jenengan ngerti? Repote dadi petani, salate terkadang lali, apa maneh musime tandur, salate diundur. Petani mriki mboten salatullah salamullah Nabi Muhammad. Mantu kiai kok kemenyak banget. Ngapunten nggih, alhamdulillah bareng disawer remunine banter nggih Bu nggih. Sawer meneh didelok dhisik aku lek nyawer piru. Kelas aku nyawer 100 ya ora pantes. Wong antara amplopku sepanggung karo gaji lurah be gede amplopku kok. Sawer meneh. Salu ala Nabi Muhammad. Wong kok ngangen-ngangen mikir-mikir arep buka poso karo apa ya? Iku sing marake poso dados aurat. Tapi nek wong poso kok biasa kraos didamel sehat, niku malah justru ora kraos aurat. Dan yang kedua, jare kitab I'anatut Thalibin, wong poso kraos aurat niku karena ta'ammul kasbi. Saya ulang, ta'ammul kasbi, mikir-mikir, ngangen-ngangen kerja nyambut gawe pegawean. Dadi akhirnya posone kraos berat aurat. Nyambut gawe, cari nafkah, golek ma'isyah niku adalah kewajiban bagi kula pandhawa sedaya menungso urip ning alam dunya. Ning pangapunten, ketika nyambut gawe teng sasi Ramadan kok antara kerjaane berat
niku yo ana spesifikasi tersendiri. Contoh pembantu tukang pinten 80 ndak masalah. Niku komoditas pendapatan daerah niku mempengaruhi UMR, gaji pendapatan pekerja. Teng mriki tukang 100 bayarane niku daharan napa mboten? Daharan. Rokok mboten? Rokok barang? Oh mboten, tapi wonten daharane. Oh, wonten medangane mboten? Wonten. Berarti 100 niku mulai kerja jam pinten pagi? Jam 8. Jam 8 mulai kerja. Medangane jam pinten? Jam 11. Nggih, istirahat salat duhur jam 12. Mulai kerja siang jam 1, selesai jam 1. Niku halul mislinya begitu, Bu. Dan setiap daerah niku benten. Berarti pekerja kuli bangunan kudu ngerti, oh nyambut gawe neng kene sedinten mulai jam 8 sampai jam 4 sore, istirahat ngaso medangan, istirahat sholat duhur, istirahat siang sore, ternyata rampung jam 1 bayarannya 100. Berarti kudu ngerti. Dan ternyata yang duwe gawean ya kudu profesional. Jangan sampai wong kudu nana medangan ora medangan. Niku namanya dolim niku karo pekerja. Dan sekondure dadi pekerja pun kudu profesional. Bayarane 100 yo no medangan yo daharan, berarti kudu profesional. Jam kerjane aja seneng nyolong. Dume kerja nang nggone tangga perek, nggone kerja mulai jam 09.00. Be karo udut klepus delok-delok kementeng kelek. Kan sing akhire niki ngurangi wektu ta, Bu? Wis nyolong wektu nyolong balung. Nyolong balung niku kepripun karo angkong karo troli gerobak cilik nggawa gendeng kuat selawe gawane mung 5. Nggawa adukan semen 2 ember cilik kuat malah gawane mung seember besine separo setengah. Bes sikile karo digeret. Kan niki jeneng nyolong balung. Sing duwe gawean sing rugi arep negur anu tangga perek. Ora ditegur kita yang rugi. Maka sang pekerja kok tidak profesional, nyolong waktu nyolong balung niku sing diwastani maaf mangan barang syubhat, halal ora haram ora. Soalnya napa sing duwe gawean akhirnya rugi. Kudune kerjane nyambut gawe 4 bulan cekapan dadi akhirnya 5 bulan setengah nambahi waktu. Niki sing dimaksud halal ora haram ora. Halal wong nyambut gawene cethok ning dadi ora pati cetok alias samar. Soalnya ternyata lek nyambut gawe orang marake bombong mboten dadosaken ridone karo sing duwe gawean. Mula kenapa nyambut gawe pun yo naturane, tapi kok teng bulan Ramadan nyambut gawene berat, maka ternyata kula panjenengan sedaya boleh membatalkan puasa kalau wis niat mangkat kerja cari nafkah ning bukan nun sewu nggih. Teng bulan Ramadan kerja nyambut gawe berat mung ngarep ben iso tuku gelangi sing wedok, tuku klambi anyar ben iso bodo tenanan. Niku mboten pareng. Tapi nek cari nafkahnya dalam rangka nek ora kerja ora ana sing dipangan nggo buka poso. Maka ternyata kok dados kuli bangunan pekerjaannya berat, wis sahur mangkat kerja waya siang lemes banget. Maka ternyata boleh membatalkan puasa dengan maksud tegene jirimi iknak sadul hayah. Napa niku sadul hayah? Nyambung nyawa. Karena napa? Saking lemese sih Bu, ketimbang poso berat nyambut gaweane melu berat, mlebu rumah sakit malah biayane dados tambah kathah. Maka jarine kitab jirimi iknak namanya boleh batal ke poso tapi sadul hayah, go nyambung nyawa, go nyambung urip malih ben supaya tetap esi sehat. Tapi tetap di luar bulan Ramadan wajib mengkodok nyarutang poso sing bolong teng bulan Ramadan di luar bulan Ramadan. Paham nggih Bu nggih? Moga-moga sing mahamaken Gusti. Jam pinten iki jam pinten? Jam pinten? Jam 3 ya Allah. Ki matane aku ora picek ya Bu ya. Takoni bener-bener ku ya. Ngapusi karo pengantin anyar sampean. Jam 4 lewat guys.
Mau kan kula minggah 2:30 Pak, niki pun jam sekawan kula dugi mriki gasik lho wau. Jam kalih kirang 20 menit. Ujar kula jam kalih niku kula pun minggah. Mriki pun acarane kali dimulai. Kersane kula mboten patoso lungguh dangu langsung ngaos mawon. Karena ngapunten Pak Lurah kula jatah ceramah rata-rata itu 2 jam kula. Paling sekedap niku 1,5 jam. Dados kula nek diparingi waktu panjang lan kula munggah gasik niku adalah kebahagiaan yang luar biasa. Ben iso mandan istirahat ngono kuwi. Soale kawit ijab kabul ngantos dumugi sak menika dereng ngaso babar blas, boro-boro bulan madu di atas awan. Isine dina-dina ning jero mobil, Bu. Jagung turune niku karo ngerungkuk ngene iki. Dadi metu-metu dadi urang aku. Akhirnya bojone kula memang mulai kula ngaos lebar ijab kabul berarti Senin kala wingi sekitar 2 minggu yang lalu pun kita mulai. Alhamdulillah bojone kula nderekaken dados bojone kula ngucap, oh jebule dina-dina kowe ngene iki ya aku dadi nelongso Bu. Jebule awakmu iki dina-dina ning perjalanan ngene iki to. Iya kawit cilik biyen kawit umur 8 tahun kula mulai ceramah alhamdulillah ngantos dumugi sak menika. Memang saya tidak pernah punya cita-cita sak warna-warnane cita-cita. Cita-cita kula adalah istirahat turu niku seneng banget kula. Karena memang tidur saya itu malam paling lama niku 3 jam, paling lama. Terus kadang-kadang dugi griya tilem wis subuh meneh. Tangi turu langsung kula mangkat subuhan. Subuhan namung turu sekedap wis ora mikiran rezeki didotol pitik aku ora urusan aku. Waktune istirahatmu ngaten niku mawon, tapi alhamdulillah bareng saiki wis de bojo mudhun panggon nasi ngelus-ngelus barang. Malah dadi ana tukang nguculi barang, Bu. Nguculi dom pentul maksudnya aja salah paham. Wis lah dadi kepin cepet-cepet bali aku iki. Niki pun pun cukup nggih, Bu nggih. Dereng nanggap dhewe. Soalnya niki pun bagi-bagi wekdal. Kula wau pagi teng Wonoboyo, teng Pake angel kuwi wis pokoke kan kerajaan bakul kopi barang kono. Saking kerajaan pindah mriki saking mriki, paling kula namung ngasaran teng Nayu nanggone Muara Sepuh. Lajeng bablas langsung teng Panjatan mriko Jogja. Alhamdulillah memang tiap dinten begitu nyuwun pangestune Bu, mugi-mugi dalem nggih nderek sinau niki Kiai ngapunten mboten nonton niatan kula nyramai panjenengan mong kula nggih sak dharma santri, tapi luar biasa dukuh jurang. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya, luar biasa. Kami harap, Romo Kiai harap, Pak Lurah harap tidak hanya di pengajian mumpuni saja, tenggene pengajian rutin niku sing paling istiqomah kedae. Sepatus kula panjenengan ingkang hadir wonten mriki kita ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparingan dzurriyyah sholih sholihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, kita dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan gesang dados ahlul jannah, pungkasan yusok saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jengkarumin Bapak Ibu karena pangapunten ingkang kathah kula dereng wonten mimpin doa, sumangga doa dipun imami Romo Kiai pangapunten ingkang kathah amargi dalem mboten mantun kagem mimpin doa, sumangga Romo Kiai kagem derek mengimami doa pengasahan dinten menika. Matur nuwun sangat Pak Lurah telah mendukung kegiatan kami warga masyarakat Jurang. Romo Yai matur nuwun sangat rawuhipun kersa amberkahi pengasahan dinten menika. Matur nuwun sangat dumateng sedaya warga masyarakat derek hadir wonten dinten menika. Sak bibare doa mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa. Saged panggih malih wonten sanes majelis. Allahumma usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Romo Kiai sumangga shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Paringaken Pak Kiai. Aja Pak Yai diparingi mergi sepatune kula. Sepatune kula. Aja. Walah.